Gem. Lah sinden omongane ting plekutuk wong kena seweneng ngono ae. Lah kaya mudeng ya Pak Buli lho. Mudeng ora. Ya ben. Ora trima wong kene to Pak sing seneng Pak. Dalange kan ya seneng to Pak. Iki aku wis mencoba ben ora tekan kono. Aku ki wis cara macan wis bubuk manis lho. Lah kok mak utik-utiki karepmu piye, Bir? Ya gak apa to Pak Jan. Iki kudu tak bocorke setetek. Apa Mbak? Setetek. Setitik setetek. Mau esuk ki Pak Cahyo ki WA jam 4 esuk. WA sampean. Masyaallah. Kok belum bobok to Mbak? Aku kudu jawab piye? Ya wis aku tak HP ku tak uncalke ngono aja aku turu wae, engko ndak tekan ngendi-ngendi beneran. Kuwi ya berarti sebagai wong wedok kan aku wis jejek Wis menjaga, betul menjaga. Nah, Sik to. Apa salahku ngabarke adik Yahene kok belum bubuk? ya salah to Pak. Salah piro? Ya jenengan salah, ya salah. Salahku apa? Salah jenengan kan jenengan pun punya istri. Kudune gak entuk ono WA orang ngono kuwi. Lah apa aku salah wong WA aku tak lebokne WA dheke ora. Anu tegese dheke tak WA ngono lho ora. heeh, wis mlebun cenan. Oh iya. Para lenggah mang tamatke mang pirsani mirip kaya jambe sinigar ora enek sing bosok ora enak Piye plek to? plek padha cantike dedeke ya padha le apa ki jenenge cantas ya padha Dedek tiadek ya padha. dedeke ya padha pakulitane padha mung bedane lek Mbak Elisa irung duwe pacar lek Brigita ki solan salin terus Oh, gonta-ganti to? Piye resep kok iso entuk birang-birang Ganti iki? ki ora, tapi tambah. Oh, lho. tuturana Mbak Lisa iso kaya ngono lho jiwa wanitane ana ngendi kaya ngono kuwi Tambah ki ora apa-apa emang kalau memang belum jodohnya ki ora apa-apa bulan akeh sing akeh sisan ora apa-apa. Kan masih single ya? Penjajakan engko kira-kira ngendi sing paling cocok paling plek karo kowe ya engko kek plek-plek. Maksudnya menuju ke kompak gitu loh, menuju ke plek-plek kaya tatin pas nglunjak ngono ya plek-plek nah iya ora pas jupuk kan to nyengket aku lho kates ngono nyengket kates to ye iki enjang-enjang tasih kathah menika ingkang tasih ngon luar biasa matur suwun nggih estu lho Mbak Lisa piyai mriki kalian jenengan lah tresnane ora umum aku ya ora pati ndunggo ngono karo Gondomono lumeng anu tadi tuh lupa loh aku kalau gak lewat gerbang itu ya aku wis tau rene deng gitu ra kemutan kaya anggar duwite entek lali modele Mbak berarti jenengan karo Mbak tapi tekane pas udan mau pas Jawa terus piye carane piye ben ora kudanan hah ben ora kudanan yo nganggo payung kan terus sampean kok ngomong nggawa payung lho yo enggak sik kok ngomah yo nganggo gerobak to mosok yo nggo angkong maksudnya neng mobilmu enak payungnya ngono lho onten sedia payung sebelum hujan kan yo mesti disediakno payung lah kok takon kuwi ngopo lah aku yang mendalang ya dalang lah sik jejer mak bres ngene aduh Elisa piye iki mangko urung teko lek teko kene mesti pas udan iki dhek diudani iki mesti ngono maksudnya iki dianu lho kena udan banyu udan ngono lho maksudnya diudani to iya diudani to sik to piye wong Jawa bener ngoten nggih Pak udan lek diudani to lha iki dudu wong Jawa mboten ngerti ora lah nggih kula wau sampe diudani sih tapi selamat hah masalah sing ngudani selamat gula sing selamat gula diudani tapi selamat maksudnya tekone rene wilujeng selamat saget ke pangge sederek seneng regeng marengeng
Agem. Lah sinden omongane ting plekutuk wong kena seweneng ngono ae. Lah apa ya kaya mudeng ya Pak Bu iki lho. Mudeng ora. Ya ben. Ora trima wong kene to Pak sing seneng Pak. Dalange kan ya seneng to Pak. Iki aku wis mencoba ben ora tekan kono. Aku ki wis cara macan wis bubuk manis lho. Lah kok mak utik-utiki karepmu piye, Bir? Ya gak apa to Pak Jan. Iki kudu tak bocorke setetek. Apa Mbak? Setetek. Setitik setetek. Mau esuk ki Pak Cahyo ki WA jam 4 esuk. WA sampean. Masya Allah. WA jam 4 esuk. WA piye, Mbak? Langsung ampun ke supen nggih Mbak, mangke dalu. Sampean heeh. Profesional ngomongane job. Kok isu-isu to Pak, aku ya gitu. Jam 4 isu. Jam 4 esuk. Subuh. Ya Aku kok enjang-enjang to Pak gitu. Ya terus dia ngomong kok belum bobok to Mbak. Aku kudu jawab piye? Ya wes aku tak HP ku tak uncal kayak ngono aja aku turu wae, engko ndak tekan ngendi-ngendi beneran. Ya berarti sebagai wong wedok kan wis jejek Wis menjaga, betul menjaga. menjaga. Sik to, sing jenenge nang YouTube iki piye akeh wis ngerti. Lek sampean diiklankan sebagai adike utawa anake Bu Kesi. Lah berarti aku lek bapakmu utawa kakakmu to. Apa salahku seorang kakak ngabarke adik ya ini kok belum bobok? Ya salah to Pak. Salah piro? Ya jenengan salah, ya salah. Salahku apa? Salah jenengan kan jenengan pun punya istri. Kudune gak entuk ono WA orang ngono iki. Lah apa aku salah wong WA aku tak lebokne WA dheke. Ora. Anu tegese dheke tak WA anu lho ora. Heeh, wis mlebu jenengan. Oh iya. Iya. Ya ora iki mungkin carane saking senenge soalnya udah pelunasan rong dino ke bengker kan. Lah dadi Pak Cahyo ben ra mikir, bengine aku kok mayang-mayang wae dadi isu kabeh wis dilunasi tak takon Mbak Tatin mau pelunasan jam piro? Mau esuk lah ya berarti Lah iso kabeh padha. wae. Ya ora tak istimewane to. Kabeh esuk jam 4 mergo mambengi lak wayangan. Timbangane keturun tangiku awan, gandeng wis dirampungi karo Pak Sutriyoso akhire kabeh sinden iki tak transfer dhewe-dhewe nyok. Lah kok sinden madang karena kok mau sore Pak ora mau isuk. Hah? Jarene jenengan buat anu adil. Kok sinden madang karena kok mau sore. Oh, aku itu bukan urusanku dengan bintang tamu 2 ini. Kamu urusannya dengan kuwi karo kae. Bukan sih. Lah Pilih kasih, tak dungane dompetmu ilang neh engko Pak. Wah, enggak keprok ora tak jajakne neh kowe ora. Jajane pecel malah ndongakne elek. Berarti sampean kudu ngerti aja gampang ngarani Pak Cahyo wah karo Mbak Elisa terus neko-neko enggak mungkin. Mergo wis didum karo Bu Kesi. Terus bintang tamu, kompak ngono maksudnya kompak. Seneng ngene iki mau aku ya mau komen Pak, mumpung. Apa? Mbak? Ini kan tadi ya ono sing komen sorone iki kok ono bintang tamu nganti tekan ngisor jaluk-jaluk duit ngono kuwi. Iki ora kon jaluk saweran ki enggak. Iki jenenge apa? Tema hari ini wayangan ki ngopo iki jenenge? Bersih desa. Bersih desa padha karo Merti Bumi utawa sedekah Bumi. Nah, sing tirakat iki wong sakmene. Yo wiyoga dalang sinden bintang tamu iki dalam rangka tirakat. Nah, tirakat iki carane sedekah, carane setiap desa dewe-dewe. Cara panitia kene, cara masyarakat kene sak duwene. Tadi duwene 15.000 ya lebokke 15.000. Duwene 5.000 ya lebokke. Iki mau duwe 5.000 kira-kira ana susuk 3.000 ya njupuk susuk gitu loh. Jadi emang kaya Matane njaluk susuk ngono. Ayo ora do suwi tak kira simbah kok daku sanget bol golek susuk ning kono. Lah yo wi dewe-dewe. Dadi semuanya boleh ya? Boleh. Bebas untuk lebokne. Udah kok bintang tamu kok kaya ngono ya kok gelem-geleme. Nek dipikir yo ora gelem nek iki carane bersyukur masyarakat kali pancur ngene iki sak duwene mbok 2.000 3.000 kuwi nggo ujub syukure iki dilakoni bareng-bareng ben dadi berkah. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Diterangke kuwi. Pancen cah ijen. Apa? Apa tuh Pak? Pancen Mbak Elisa calon dokter Pak. Jadi ya Alah, aku calon dokter, aku ki ya wis magister, ora suwene ya dokter. dokter tenan. Lah aku masuk angin ini dokter akhirnya aku. Terus? Terus periksa. Asam lambung. Ki lho Mbak Elisa ki mengape to? Dhek kan medun to. Semua orang boleh memasuki to. Oh to Mbak? Boleh masuk itu lah. Boleh memasukkan. Lah kuwi tegese sangat merakyat kaya ngono kuwi. Dadi semua orang boleh masuki ya? Boleh memasukkan, bebas. Semua orang boleh ya? Boleh.
Dalang ya boleh dalang. Boleh aja memasukkan, Ya, aja neng. pakai dulu. Harus memasukkan. Ini kita aja pakai plastik sedekah Pak, sedekah. Ben ra mikir tekan dindi iki. Oh, kok iso plastik? Biasanya tisu plastik Oh. ora. Ya itu mau tanggone rangke netizen itu loh yang kendel lalok gitu ya. Nggih, Ya tak nggih. jelaske. Nggih. Iki cara desa negara tawa-cara, megara tawa-tata. Apa kuwi? Oto-oto dipangan Bathara kala. Mikir aku mikir. Kira-kira kaya ngono ya. Yes, kayak nyanyi apa? Iki podang kuning. Yeah. Pamundhut saka panitia dipandhegani kalian Pak Suwardi. Ayo. Nggih. Siap. Maksake podang kuning. Bawa dijak mboten iki. Hah? Bawa dijak mboten. Dijak Melu. no. Oke. Melu nggih. Iki tulisannya genah bawa podang kuning. Gitu Pak. Hah? Tenanan toh Pak. Well, Oh iya iya. Aku jujur wong ae maksamu. Iya. Nah, coba. Ayo. Sing junior sik. Ibit. Ayo. Nadia Pirpon Pak. Pak Oh, ajeng bawa, nanti ikut bawa. Tapi kamu wes disikin dulu. Menurut Pak Dalang sutradara kan kamu sak larek ya, diuncalke dulu ya. Lempar dulu deh. Nadyan wujud temung peksi. Saya boten Pak Bu. Saya tak. Kayak regi pinten niku. Ayo. Larang. Mana ini? Remuk. Ada. Seni jaluk dikekke. Nek tuku larang. Larang. Tambahin boten. Tambahi ya. Opermek napa tambahi? Tambahi Tambahi, no. ben marem. Sing koke sing biasane napa sing mboten, Pak? Si dari kok kakean takon yo Pak yo. Ayo takon, bar takon-takon bar isu njal undaan. Bir. Nane. Saya lagi, Pak. Yo no nganti titik seleh sik no. Halus manis nang sem Hop, lah titik ngene penak. Ya. Terus? Iya, Pak. Hah? Lah. Maksudnya sing Teros niku lajeng ajeng Nah. sinten ngaten. Oh alah kuwi itu. Tak kira lah jenengan arep mata sinten ngoten. Oh, nggih ajeng Bapak. Tadi udah naik belum ya? Menawi badhe nembang mriki, Mbah Trima wong ngendikane bahwa ajeng nembang mriki kok. Mriki, Mbak. Mriki, Mbak mriki. Trima pundi? Oh, ngatur. Ngatur yo, ngatur. toyan, Oh. toyan. Ngatur. Ngatur. Royan. Ayo. Yo. Nolenu. Malah ngajari. Jene dalange pantes yo ngono, sah-sah. Oh lah iya. Biyen biasanya aku piye-piye kowe meneng ae saiki protes ya ora. Ya kan ada perkembangan, yang namanya cerita itu ada kembangannya. Nek rano protes-protesnya nggak ada semburan-semburan cinta. Wah. Betul, Pak. Sudah mengakui dia telah menyemburkan cinta. Wah, iya. Cinta karet cetas. Aduh. Golek isi podang jenar lah niku sampun Mbah sios boten Yes, boten, Mbah. mumpung tesih kalih larik niki Serung rampung le pipis. nggih pon iki sampun Pak. Wah, mriki Mbah Trima, Mbah, mriki, Trima. mriki. Niki, Mbah. Mingga.
Nggih. Nika Mbah, tasih kalih larik niki. Nggih. Heeh digembol. Salune Mbah jalane Mbah. Seselane niku lho. Selane. Mriki ya Mbah, ampun mudhun sindene kula bingung nang kene mati kutu nang kene. Ora nek kancane. Nggih, di sini aja Mbah Trimo. Nggih. Walah, apa ya? Apa iki, Mbak? Iki sang ketua panitia, tepuk tangan untuk Mbah Trimo luar biasa. Sehat, Mbah. Wah, matur sembah nuwun. Nggih, mengke dipun baca Pak Dalang ini. Yo sampean no. Kula mawon. Lah kan sampean wis dadi astradaku. Oh, iya, oke. Mriki Pak. Oh, kung. Ini, Mbak. Lala, Ibu. Kok bunga kok tan urung sriune. Iki neraske bawa. Ibu. Ibu bunga ing atiku. Tepuk tangan. Inilah Mbah Trimo alias Walid. Balik terus Pak lah. Nyanding dadi Bisa. Iso. iso Mbah jenengan mesti grogi disanding sindan-sindan iki to. Aku grogi to, Mbak. Nyandek bisa dadi tombo. Cobi. Ya nggih balik mboten napa-napa diseting. nyanding Alon-alon, Mbah. Bisa. nyanding bisa Dadi? Putra. tombo Mula kali pancur sergep wayangan mong ketua panitiane piye budaya kados makaten Mbah jenengan niku. cakene omahe kono Napa niku? Nggih. Mbah, jenengan semangatnya luar biasa, berjuang untuk rakyat luar biasa. Ning kula nyuwun tulung siji. Lek ngenyang dalang aja kaya ngenyang lombok lho, Mbah. Mosok kacek 500 sing jenengan nesu ngono lho. ora kencang kae iki Lah apa? tak peres Peres masane nek sapa diperes ora gitu. Ning elok jenengan sehat panjang aku yo umur. gumu dong karo jenengan niku Napa, Mbah? lah bukesi nek ladene semua ijo isine jajan tok ngate aku bermangan no. Sinten? Lah bukesi to Lah mergo jenengan mriko lak nggawa panjer. Lah gur wong dolane resik meja niku. Lah, aku yo gumu Muni kowe do golek piring dhewe teng pawon. yo dasar mulai kaya mbok gawane kresek lho kaya ora iki lho Napa? Ning kula matur nuwun mau kanca-kanca teng mriki untuk tombo jenengan paringi gule walah gule kaya ngono. Jas. Gini Mbak Lisa Golek. mau kan takjak mandak Nggih. ciri khasnya ngono Ciri khas niki nggih. bukannya kowe tak jaluk-jalukin ya Boten. ini seduluran Seduluran pinten-pinten kemawon niku tondo tresno. mendekat tuh 2000 embu Lah nggih. ana gede ya ana Ana cilik. cilik Nggih. Ana sing cilik? cendak Cendek. ngono lho Mbah nyanyi sareng-sareng nggih. oh iya Ampun mandap riyen. Sareng-sareng. Nggih dikancani dua bidadari. Ayo, sareng-sareng mboten sari-sari lho, Mbah. Sareng nggih. Sareng-sareng. Podang kuning nggih. Matur nuwun gulene, Mbah, elok tenan. Ayo. Sing masak sinten, Mbah? Bu sapa sing masak niku? oh anu masak putih Masak gule niku lho, Mbak. oh ngono Dandake. dapur sekar Heh? dapur sekar Oh, dapur sekar seni karawitan nggih leres. Dapur sekar. Akhirnya dadi podang kuning. Ayo nggih. nah mulane kula dijenengke Trimo iki biyen niku bapake kula sok rak trimo Non? ngono biyen bapake kula sok rak trimo Sok ra trimo. Tak trimo. Sik, Bapak. Iya. Lah kono ora kirim ngono ya, Mbah. esuk awan iki teko rak trimo Nggih, nggih, Mbah. kula kan iki tak judule kan esuk awan to Hah? podang kuning kan esuk Esuk awan awan. Mboten esuk sore tempe dele. Ayo. Nggih, monggo podang kuning bersama Mbah Trimo. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga kali pancur lan emban kerep tansah berterbang tinggi ke zaman keemasan. esuk awan ning omah
Mau siang yang ngasta pedalangan sinten, Mbah? Mas Arun nggih. Ah nggih, nggih. Kowe rak bayaran no. Non, Arune rak bayaran. lah hubungane kali kula napa? Wong Arun wong kene aku iki wong sarang anyar. Ora mu cerita tok lah. Oh cerita nggih. Ah lah dijareng-jareng bintang tamune kira mau papat kok. Non, Bintang tamune papat awanmu iki. papat. Gareng. Petruk Bagong Semar. Adine Gareng. Hah? Adine Gareng. Oh, ndi adi sinten kula malah mboten ngerti. Oh nggih. Ngeten Mbah, kula riyen nalika tasik sak Mas Arun niku nggih. Niku nuwun sewu ndalang teng desa kula niku nggih ngoten niku. Berjuang ngoten niku. Ning jelang hati-hati lho Mas. Napa? Lah gek ben ora diadangi ngono kuwi ana cah cilik nyogok Napa? Lah dikira salah. Oh ana cah cilik kok mburi kele. Lah nyogok apa jenenge dikira salahan mboten masalah. Kula riyene nate, Pak. Niku mboten tutupi cah cilik enten 5 sirahe teng mriki crungul ngeten iki. Lah kok muni, wah, kayak gedange. Kayak gedange no aku. Aku iki nglakokne Werkudur. Wah, udu gedang. Wis ngono lho. Cah cilik jeneng sama gedang. Yo dibetat ngono. Dibermak tus ngono langsung mak perpet. Ning ana cerita meneh. Napa? Nanggap wayang mang mantoke anake. Antone anake. Lah wong tuane rada budhet. Omahe sak gedhek. Ah. Lah kan jen kan ditukoke blangkon nganten lanang. Oh nggih. Pakmu tanggone dijajal yo ben jajal blangkon lho padahal salah paham. Heeh. Lah sing jajal meni Dik blangkone sesak ngono. Oh, blangkone sesak. Heeh lah. Terus makmu sesak. Anake sapa? Pimpinane sapa? Padahal ki blangkon lho. Oh. Lah ibune iki salah paham. Oh. Sing dikira sesak iki tunggale blangkon. Oh. Lah terus alah kon blangkon. Lah ngaten anyar kan ngertine iki kuwi siji kuwi mau. Lah terus ana jek ana meneh. Napa melih akeh men bahane. Heeh, lah sing mantan lanang ki muni apa? Dik sesak tak silete ya muni ngono gembor mbokne. Aja disilet. Aja disilet. Nggih. Nek sesak aja disilet. Padahal blangkon. Oh, jane jenis banyulan ngoten niku kuatah. Ning sosok iki kula mboten enten tenan. Persepsine bocah karo wong tuwa niku beda to. Nggih to. Lek bocah niku dikandani, pamane cah sekolah ngoten, dikek pelajaran matematika pelajarane angel mlebune gitu. Lah neng omah kondo karo bapake, "Pak, aku diulang matematika ra iso-iso." Lek ra iso kuwi berarti biasane ngantuk le. Kowe ning kamar mandi sirahmu telesono. Nah, ngoten niku. Ganti wae lakone ganti ya. Ngene. Wah, iki jagongan ning angkringan jenenge Bambang. Iki aku duwe kanca siji, Pinten? Pak Gito. Non? Lha iki mungkin surate mau dilakno bali. Lah niki kula bocor riyen nggih. Suracane piye surate surasane? Nggih, wau ikete sampun to? Blangkon nggih. Katur Bapak Dalang nggih pareng nyuwun ending lawas sawo gletak saking omah pereng sedulur bonsai plat H. Menika. Usahane bonsai. Ah, napa? Usahane kembang. Oh, usahanipun bonsai nggih, paringi berkah, laris bonsaine menika wonten embel-embelipun. Diiringi anu napa sisik deman. Non? Sisik deman. Sasi deman nggih, nggih. Lah aku tak sing bawa ora apa-apa. Oh, nggih, nggih. monggo-monggo. Tatin tapi sing Lho nggih no nika nggih larang malah tanjake ya man-man niku. Delan kon nembangne mripate mak blowerok ngono langsung. apa nganu Sri Tanjung ya ora apa-apa. Lah Pak Waloyone jare gerah. Oh. Sakit padane. Positifin napa? Arep sesideman pas Sri Tanjung jenengan. Ya sistem ndak apa-apa. Oh nggih. Piye, Mbah? Niku pun jumeneng niku lho. Nggih. Mbah, kula pun ngantek, Mbah. Mbah. Kong. Pripun Kakung? Menika wonten dawuh menapa? Bawa sesideman. Oh, nggih. Tapi aku sih bawa sampean sing nuturi. Hah? Kang nuturi to sampean to ya. Konut Celemi. jenengan nek ngendikan niku mie dicerakke wonten mriki lho. Oh. Niki kula cekeli terus ngenten. Nah, Dicekeli tok. Ya rugi nek cekeli tok. lah. Maksudnya yo kan Wis. Terima. Nggih. Nggih. Ya nek watuk mboten sah di mic
Pak. Nggih monggo majeng mriki. Saya mau beda bukesi ya. Walah jenengan kok sapa-sapa arep dibeda lho Pak. Lah oke nek ra guyon ki ora awet urip. Oh ngeten. Nek awet enom ora ana. Oh, awet nom apa awet urip? Awet urip nek tuwa ya tuwa. Iya. Mbah, bawa Mbah. Selak pengen kula krungu suara jenengan. Iki wis ngadeg ra dhuwur. Sing isor ora gelem. Mergo wis layu. Jujur. Coba. wiwitane. Wiwitane anderek sang paket priya bagot kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Kok anyar. Penting tiba ora apa-apa. Krungkep. bendera terus kayuyung neno selendang kuning. Pak Dalang iki mbok ora marahi to Pak Dalang. Jeglong-jeglongke aku ya. Mboten jeglongke, estu cengkoke enten loro pancen. Dadi enten NU kali Muhammadiyah ngono lho. Wis jenengan sak metune jenengan mawon ceng pundi? Wis iso gelem metu. Aduh. Lah mbok diperes wis ra gelem. Ha niku manut gendere. Nenenana. Selendang kuning. Selendang kuning kang saking bukit Pak Dalang. Nggih, mboten Mbak Tatin nggih. Suara kurang. swara kurang pramana ning wasis Ngumbrum maning sinten Mbah Trima? Ampun tak lali sih. Aja jamang sik kok sik. Mboten. Endi nek dijagat Iya. ana godho kok. Wiwitane, ndere sinten? Dari Mas Cahyo. Nara ana godho ning nara ngandel takok karo Mbak Kesi iki lho. Oh, nggih. Godho mesti ana. Mbah, sing diarah bojoku terus. Terus iki Pak. Siap-siap lho kowe. Wah, aku ngerti kuncine kali Mbak Kesi kuwi. Kuncine nomor pinten? Lah sampean ora Kuncine? ora iso lunga wis dikunci carane. Apa ta, Mbah? Nah, iya ora ya kon sing lurus ngono lho. Oh, nggih. Sing lurus. Siap, nggih. Nek pas nganu ya kadang-kadang ya mega. Oh, nggih. Mula bojo sinden nek kon lemu ki ra iso mergono dalange menggak-menggok. Nggih. Nggih. Leres, Mbah. Awas, Mbah. Ayo, Mbah. Angrum. Anu Anggung rong marang bendara diasulis tio napas pijer mincar Pijer ngincangake alis. ora kelingan pijer ki mak cerit ngono pikirku. Jenengan nganggo wong sesedeman nganggo trit barang. Yang kelingan zaman biyen kaya Pijer. pijer mincang ake alis Mas masuk. terus tresno sesijeman
Gito. Monggo Mas Gito. Cita ora Mbak. Mbak. Aku tiwas semangat kok Mas Gito. Tanggung jawab aku wis mangap lho. Panjen tak kon mangap. Lah. Ora tak mangap tak brungkal. Wah, Jem ya. Coba. Luwe becik patenan tinggal bisa Pur
Mbah Trima, matur nuwun sanget. Saniki minangka pamungkas pamundhut saking panitia, coba Mbak Dian Munasira, terus Mbak Tri Hastuti bareng Mbak Lisa karo Mbak Tatin menika enten pamundhut Kembang Rawi. Nah, nggih. Dipun aturaken nyuwun pangapunten mbok menawi mboten saged sedaya pamundhut kula aturi amargi nggih ingat waktu. Ayo. Nggih niki nggih wonten pamundhutan napa sawuh gletak nggih. Sesuk nek nanggap meleh ya Mas ya. Kejeme. Lah kantenan nika pamundhutan kathah sanget nggih. Kembang Rawi turun gunung, Dik. Wah, iki seberat sebelah nang ngene. Tapi ya Abot kono. antep ki. Antep iki ya, antep. Ora oleng lho ngene gede-gede. Gak apa-apa Mbak Ade malah penak ditumpaki. Tumpaki barang. Nggih, monggo kemarin. Monggo Kembang Rawi katur sedaya para lenggah. Monggo. Yuk, gacos. Ayo Riri. Ayo. Nak ucap belo pergi ke Melambai. Harimau, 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 harimau ya. Tak pernah ingkar janji. Harimau, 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 harimau ya. Sampai
Terima kasih, terima kasih. Mliginipun dumateng Mbak Elisa kalian Mbak Tatin sampun kepareng gabung madangkara untuk ngregengke pargian wonten ing Kali Pancur mriki. Salah sami-sami Mas Petro, Mas Bagong, Mas Kareng, matur sembah nuwun ingkang kathah. Dene sampun dirangkul bisa berkolaborasi sareng-sareng wonten Kali Pancur. Mugi ndadosaken berkah katur sedaya para warga Kali Pancur. Amin. Nggih, mbok bilih wonten kalepatan nyuwun pangapunten, nggih. Insyaallah benjang saged pinanggih malih wonten sanes wekdal. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun sehat selalu berdua ya. Amin, Selamat sampai nggih. tujuan mriki ya. Iki bakal suwi lah diratemu Mbak. Dang. Iki ketemu terus iki. 14 ketemu iki ya. Iki ketemu. Iki dicium juga. Hah? Cium ora? Ora usah. Ora usah ya, wis Rasa. Aku ngambung kowe kaya ngambung dream ndak. Terima kasih. Para besang semara bangun